apuk nah muni kaya ngono. Ayo. Ayo. Tuk godhok lho aku. Tuk brangkung pocana kara. Aja kalah karo Mas Manten. Wong biyen ya cita-citamu dadi tentara toh? Iya. Tunjukkan. Tunjukkan apa? Ototmu. Lagi. Bayo. Lagi iya. Terus malah dikekep. Berarti bang antuk-antuk terus ngono kuwi. Tak penerke. Aja ngono. Kae lho Sukijo Meri. Enggak. Anu piye? Anu apa idolan gembung apa piye?